Selamat malam Kakung. Selamat malam, gue Ajeng. Nggih. Sing marai seneng lah ngene iki lak pedhok sampean ngene iki lho. Heeh, seneng banget. Napa to? Li sampean nyeluk Kakung, ya jenenge. Kan Aja putune Kakung. niki. Kan putune. Iya, diceluk jenenge. Om. Dikenali lah anu, dikenali. Nggih. Diki. Diki. Heeh. Ah, Ada kepanjangannya kok Wong jenengan ki jenenge Joko kok dadak tekan Diki barang iki lho. Ana kepanjangane. Napa? Apa? Dikianati. Ora ngono. Dan apa? Malah bingung aku. Malah guyu iki piye to iki Mbah? Dikirim Tuhan untuk dikirim Tuhan untuk kamu. Oh, alah. Alah. Dikirim Tuhan untuk kamu kuwi lho. Iya. Piye Mas Galung iki? Diki dikirim Tuhan untuk kamu. Mbah Kong ya. Loh, kamu suka enggak? Oh, suka dong. Kalau aku suka dirimu. Aku itu kalau dijaraki om-om malah suka. Iya, biasanya umum brodol. Apalagi bakong-bakong. Karena saya itu membuat rambut seperti ini biar sama umurnya sama bakong. Aku urung putih kok. Iya diaturke lagune apa iki? Salam Ada salam. request lagu, Bu, Ibu, Bapak. Napa? Ayang-ayang. Dewa Tresno. Napa? Dewa Tresno. Kong Dewa Tresno kong. Dewa Tresno, Jenengan nggih. ngatasi mboten to kong? Ngatasi jenenge Diki kok ya. Apa mang Diki mang? Aku wedi. Aku iki sing wedi malahan. Dikirim Tuhan untuk bagian kamu Diki iki ngono lho. Yakin iki jenengan Dewa Tresno. Iya, diaturke Dewa Tresno menangi mundut panjenenganipun. Pan Turangga Ulung sinten? Nggih. Mbak siapa ini? Aduh malah gue kan ambu. Gandrung Ulung monggo. Nggih, Gandrung Ulung. Spesial permintaannya ada Dewa Tresna. Dewa Tresno, nggih. Spesial duet lagi sama Mbah Kong. Wis turu. Kok lek dadak tuntun-tuntunan aku mulai lho ya Kong. Pancen yo didudak lek tuwek ngono. Tadi apa toh? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang wiro yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Oh, yen ngene dadine. Yuk, Gandrung Ulungipun.
anduweni sewu cara bakal tak lakoni Omong sawiji sing rasane kami butuh sabar lan laten ngenteni yen mangkono ayo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno Oke. matur nuwun Mbak Matur Ajeng nuwun, iya. Mbak